Sebabe? Wah, iya toh. Jajanan yang ngarep digelar akeh banget. Apa iya? Aku mau tas wae tuku tak oyai kuwi. Tuku apa? Tak oyai. Eh, ning kono. Kuwi dudu tak oyai ya. Lha apa? Takoyaki. Oh, kleru to lek ku maca. Kleru. Awong kliru e bantere ra sing bener umpama ning kono mau aku panganan bunder-bunder. Apa kuwi? Pelok. Kok pelok piye to? Pelok kok mbok pangan lho. Sing bunder-bunder kuwi lho sing cacili-cili padha seneng kaya cilok. Heh? Cilok. Sing tuku aku apa kowe? Oh, sing tuku kono kok kowe main. Aku ya tuku mau ning nggon pojokan ngono nek wong dodol apa jenenge bahan saka jagung jinontrol kuwi. Apa? Jinontrol. Kuwi jenenge ora jinontrol ya. Ya apa? Kae grontol. Lah sing tuku aku apa kowe? Oh iya. Wong sing tuku aku kok do celewet. Bener wi. Aku mau ning kono ya tuku panganan. Apa? Sing marai ngantuk. Apa? Tahu guling. Tahu guling kuwi kok tahu guling? Tahu guling. Tahu guling. Kok iso lho? Lah sing mbok go turu kae bantal kancane apa? Guling. Lah iya tahu guling. Wah, kuwi tak go guling-guling iki matek. Mbok mau ning ngarepan pas nggon kono kuwi. Wah. Tahu keprok. Sik to. Kok tahu keprok piye to? Tahu gejrot kuwi. Ya gejrot kuwi jenenge tahu gejrot kok tahu keprok. Sing mangan aku apa kowe? Ya kowe. Lah iya, tahu keprok wong digepuki ngono kae. Aku nang ngarep kono mah ya tuku esu. Op Aja rusuh. Sing rusuh sapa? Lha kuwi mau apa? Esu. Apa kuwi? Sing putih diombe lho. Es susu. Susu kene loro aku siji kok. Ya su. Oh, berarti kuwi es netek. Netek ngampun kok. Wong buka ditutuhi tek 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 Mas tumbas esu. Wah ya le apa njuk piye kok. Ya iya no wong siji kok ya. Kuwi iki asik ketok meriah. Ya. Ning sayang buri kono mau enek sing kampanye. Lho nyapa? Lah kuwi mau wer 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 kuwi. Eh kuwi tong stan. Oh, apa? Tong stan. Tong stan. Heeh. Oh, iya golek duit tak kira. Iki mau ning mburi aku ndremimil donga muga-muga aja payu muga-muga aja payu muga-muga aja payu. Lah lambemu kuwi, kowe ngono kuwi jenenge srei. Ya le ora padha wong golek duit. Apa ya eneng kene toprakan kono wah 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 ngono. Ora apa-apa wong ki lakone banteng metaram kuwi kampanye. Tekan kono lho ya. Masa ora paham kowe. Nek negara ki mau ora eneng pilihan sinopati. Eneng pilihan sinopati. Mbok awake dhewe ki melu-melu ngono kuwi kok. Eneng awake dhewe ki ya enek pilihan lurah. Loh. Loh piye to? Sing arep nyalonke. Arep nyalon to? Loh. Loh. Apa iso? Derek pitepangan kula pun bulu panuroto badhe nyalon lurah. Dipun tepangaken nami kula Bugang. Kula ajeng nyalon carik. Iya ra. Lurah carik. Heeh. Tepangan kula Raden Janaka. Hehehe, Janaka. Wah, jenenge Gudel kok Janaka. Lah Gudel ke ora iso ta dadi Janaka apa? Kula pun Gudel. Nyuwun donganipun mugi-mugi kula badhe jago dados bayan. Hehehe. Apa? Wong kok lancang. Taren sik. Lah kono mau arep dadi apa? Bayan. Lah bayane iki wis enek. Hah? Bayan iki wis enek liyane. Lah terus apa? Ya liyane no. Oh, bayi wis enek. Nuwun sewu gandeng bayan sampun wonten. Kula dados Linmas. Kok Linmas piye to? Lha padha le perangkat lurah kok. Linmas kuwi wis akeh, wis cukup. Iki sing urung ana kuwi juru kunci. Lah. Sing urung enek juru kunci. Nah. Ya. Ayo lurah. Cari. Apa? Juru kunci. Tepangaken kula badhe dados. Cih.
kok nesu kula ya. Monggo critae piye ya sing komplit dadi warga masyarakat ya gen ngerti. Lah kene lurah kene cari kok aku. Juru kunci. Lho aja nesu ta wong ki ya dicetakke sing cetha ta ya. Ya ya. Kula pun gudel. Alhamdulillah badhe nyalon juru kunci. Ya. Sing jenenge calon kuwi kabeh duwe visi lan misi, duwe program ke depan. Oh ya. Kula calon lurah nggadahi visi misi diantaranya sudah barang tentu membangun desa dan memanfaatkan dana desa sedemikian ketatnya. Karena ini pengawasan, visi saya adalah pengawasan yang bekerja sama dengan warga masyarakat. Ya. Ini lurah pengawasan. Dipun tepangaken saya cari untuk mengawal kinerja Bapak Lurah. Saya himbau kepada warga masyarakat di desa ini, saya meminta kerjasamanya saling mendukung apa yang menjadikan program dan visi misi Bapak Lurah. Sekian, terima kasih. Ayo, aku mbok rasa kabeh kuwi duwe program ke depane piye? Warga masyarakat yo gen ngerti. Kono lurah, kono cari lah juru kunci ki apa? Loh. Paling ora kan yo duwe misi no lho. Selamat malam sih. Selamat malam sih. Wong Jawa kok. Lah iya kepada sapa? Apa-apa ki dicake, Jawa ki nggunake Jawane. Lah iya wong ketoprak bahasa Indonesia. Bodoh. Dadi kabeh iki kabeh dununge ki basa ki diatur sing cetha. Lah iya, ora ya ngono. Sebab tata basa kuwi. Aku tak muleh. Mbok aja erosi ta. Arep misi-misi diganggoni. Bu. Ya. Rono. Bukan? Rono. Gudel, Rono. Rono. Sing main sapa ya? Bapak Lurah, kok Bapak Lurah. Para rawuh. Kula minangka juru kunci. Sik to. Sambutanmu ki piye? Ya piye? Kok iso para rawuh iki lho tugasmu ning endi? Juru kunci? Juru kunci ki tugase ning endi? Jaratan. Lah kok para rawuh ki terus sapa, Rok? Oh iya ya. Para demit gentayangan gendruwo tuyul ilu-ilu panas pati. Kula maringi pengumuman benjang Senin mlumpuk teng kelurahan sak perlu nyucuk pabayan kali Pak Care. Duh, kowe iki kok ya kok nesu lho. Lah wong juru kunci kok misine piye Bapak Ibu menawi panjenengan melas kalian kula sederekipun ingkang sampun sakit kapure dipun pejahi mawon. Ngawur bae. Iki ora kena kena. Lah nek juru kunci ki njuk piye ta? Yo sawalane kuwi juru kunci kuwi ya wis duwe program, wis duwe angen-angen ke depane. Dadi warga masyarakat kuwi yen ana sing delalah kok kepaten. Dadi ngubungi juru kunci. Oh, ya. Kuwi carane piye, komunikasine piye? Lah persyaratan-persyaratan sing arep di nganu ki perlengkapane piye? Dadi kabeh mau ki warga masyarakat yo gen paham. Oh ayo ngono kuwi. Dadi wong kuwi yen digenake dari awal, kuwi warga masyarakat dadi ngerti. Jelas. Oh ternyata prosesnya kuwi gampang, ora angel, ora berbelit-belit. Betul. Jadi, Pak Lurah karo Pak Cari kuwi yo ana dukungan. Matur nuwun. Para demit-demit. Mbok menawi panjenengan sih tresno kalian kula, mangke wonten misi bahwa ada kuburan tingkat. Sik to. Sing diomongke kuwi, iki ora kok terus mbok sampeke karo demit-demite. Sampe karo sapa? Lho, ya warga masyarakat. Dadi sampeyan arep pemakaman ki ya gen paham prosese piye ngono lho. Kagem warga masyarakat proses pemakamannya gampil sangat wonten gampangan kula menika wonten jaratan ingkang kangge AC. Dados wijane losmet pekuburan mayite ben rasumuk ngono lho. Ora kuburan kok gawe AC. Lah ben dom ketarik kok. Kowe iki ya senengane wong ya mayit barang kowe. Ora ning sak ora-orane sing jenenge juru kunci kuwi ya duwe keunggulan ya duwe pengetahuan. Nah, contone misale Bapak Lurah kuwi
pidato. Sak ora-orane panjenengane juru kunci, kok delalah banget karo carike ra iso mewakili juru kunci iso mewakili. Paling ora fungsine ngono kuwi. Contone gampangane kene pidato. Ya pidato. Bahasa Indonesia kuwi Jawa. Ya mesine iso to. Juru kunci iki? Lho, ora apa-apa wong mewakili. Kula mewakili mayit. Wis, kok mewakili mayit. Lurah ya ben menterjemahkan. Oh, contone gen pidato awakmu sing basa Jawa. Oh iya. Bapak-bapak dan ibu-ibu, selamat malam kami ucapkan. Bapak-bapak lan ibu-ibu, wilujeng dalu kula aturaken. Weh, iya. Di kesempatan yang berbahagia ini, wonten ing kabahagiaan menika, kita sudah bareng tentu memberikan sesuatu yang tentunya memberikan yang bermanfaat kepada masyarakat luas, sehingga masyarakat bisa menikmati apa yang namanya sistem pembangunan yang betul-betul merata. Oleh karena itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, kami mohon untuk memberikan dukungan sepenuhnya kepada aja dawa-dawa. Leku transfer piye? Lho mu lagi kecerdasan. Oh, ya. Coba. Dikarenakan pada kesempatan ini kita perlu mengadakan rapat. Ayo, kowe iki kok ya. Kowe iki Jawa, aku Jawa. Lah kok plus ilang. Di kesempatan malam hari ini akan kita adakan pertemuan rapat. Ing dalu menika dipun wontenaken pertemuan rapat. Rapat. Rapat iki ora ya rapat to. Dipun keletaken kempalan. Oh, wonten kempalan dalu menika. Sehingga kepada warga masyarakat yang tidak bisa hadir, mohon mewakilkan dari salah satu dari satu kakak masing-masing mewakilkan satu warga untuk mengadakan wujud hadir bajajan. Mbok menawi mboten ngertos mangke wonten terjemahan ngandhap menika. Lah basamu dawa banget to. Lho Jawa iki aja nesunan. Lah iya. Wong kok senengane kok nesunan lho. Iki tuwa nganyelke kok. Lho le ora ngono. Ora ngerti cara kuno cah kuwi. Ora ngerti tanggap sasmita ngono kan. Lho Allah. Contone tanggap sasmita ki apa? Wong ki nek kancane lagi ngomong, oh ya, oke harus ngomong ngene kudune ngono, ya ra kan? Ya sing jeneng kowe kuwi ya sing ngalah. Innallaha ma'a asabiri ngene ra. Sabar kuwi kekasih Gusti. Nyandak kowe. Ya. Ilmu tuwa. Ya. Taidone kok bong kowe. Tutmuri handayani. Ya bener. Ya. Lah. Suratira jayaning rat lebur dening pangastuti iki ora kowe iso apa kowe iso kowe ngono kuwi ora gegeden sirah nah ana caraka data sawala padha jayane monggo ndang minggat kowe iki omong apa ditutne kok ngalor ngidur ra genah lah kowe iki wong kene nek wong apa kok mbok teruske lho lah karepku ki ya candak sasmita ngono kok candak sasmita piye siji sing dirembuk piye iki kahanan kutha Solo kan istilahnya istilah kerennya shift to Solo City. Wah lho apa kuwi kota Solo yang sangat memprihatinkan karena dilanda bencana banjir. Oh lho awak shift ki banjir sip apa ki mau? Sip banjir kok iki jan terkemi banget kowe. Lah apa? Bahasa Inggris ki kuwi kok goblok men to ya. Lah aku kuwi ra juru kunci kok apa ya ni mayite bahasa Inggris. Lho kok sik to siji sing dirembuk. Umpamane aku muni black sudah barang tentu. Ayo apa? Logam. Lho kok black itu warna. Oh, black hitam. Ah. Ora ning go rasa-rasa kaya black wesi-wesi kula tampini. Lah ngawur wae kok ya black. Oh, black ireng. Ah, kucing ireng kesambel mbledek. Black edet. Nah, bener. Kowe ngerti ta? Sing jenenge kucing ireng kesambel mbledek kuwi black edet. Black edet. Lah saiki nek montor abang. Apa ora? Karet. Kok iso karet iki lho? Karet iki sing go jebret kae karet. Montor iki abang ki ret. Lah ya wis ngerti nek abang ki ret, montor kuwi kar. Ya. Iya. Montor abang? Ya karet. Kowe engko nek goblok-goblok tak samplok tenan lho kowe.
Ampun nesu to Pak Lurah. Penjinan pesen sing cedak ringin apa pun. Wong ampun bae kuwi to ya. Ora ngono, awake dhewe melu prihatin. Bencana banjir sudah berlalu. Muga-muga panjurung pandonga warga kutha Solo kabeh tingkas sing dadi kahanane alam dadi ayem tentrem. Ora kaya sing wingi-wingi. Nek ini kaya lurah tenan. Diparingan sehat, semangat. Nyambut gawe gen lancar rezekine. Apa kuwi lho? Jen, alhamdulillah. Monggo-monggo yang lain mana? Yang lain monggo-monggo. Kowe kok sulapan to lho? Sulapan piye to? Lah mosok masker kok enek gitu? Iki mau tak lirik kok eneng sing nganggo kacamata. Iki lagi masker lah, kok nek daster terus apa jutan? Lho, iki 50.000 iki lagi duit. Iki engko teko kabeh sing kono rokok sing kono mbuh apa engko do teko rene. Eh, lah rumah sammu kowe order pesen ngono wae. Order. Ya le ora ngono. Iki request spesial. Oh iya. Sangka panjenengane Bapak Sucipto. Oh, Bapak Sucipto. Iya. Pak Sucipto ki sapa? Kuwi mantan lurah Sanggrahan. Oh. Ya, nah, kowe arep daftar juru kunci kono opo piye? Nah, daftar juru kunci kono. Kono ya urung enek. Anu kono mayite wis ya kenal aku. Rasah. Kowe ra sembrono ya. Nah, siji saka ngene Pak Cipto engko sing kedua kok ngene Mbak Ari Jaipong. Mbak Ari Jaipong. Sing ngene-ngene. Lah, iku lha iki apa sani to? Lho, ora mirsani iki engko kon tampil wae kersa kok. Eh, ngono. Lho, lah mbok diaturi. Iya. Cacak kuwi, cacak. Nggih. Ajeng engko metu masker 50. Heeh. Metu datul luwih gedhe. Wis, paling ora pempes. Kowe ngerti, ning nggon masker ki tulisane cedhak ta? Apa? Uang 50.000 untuk mbolo. Nah, gitu. Mosok to? Kowe iki aja meri. Iki ning tulisane cedhak. Lah iki ngisor iso enek tulisane. Apa? Kowe iki lemu maca ra komplit. Piye? Kalau tidak dibagi sama rata, hati-hati, itu imbasnya bisa stroke. Yo, medeni ngono wegaku. Aku gur maca kuwi. Imbasnya, bisa stroke. Heeh, terus eneng bajute ora kuwi. Tapi kalau Mas Gudel ketoke kebal stroke. Wah kok sedengane nggih ukara dhewe. Lah iki lho tulisane. Iki lho. Oh, diparingi lho. Iki lho. Wah, nggih, matur sembah nuwun. Jan. Iki ning tulisane meneh nggon dhuwit iki. Ono neh. Kowe iki jane ngerti undang-undang apa ora? Lah nyapa? Segala bentuk uang itu tidak boleh diorek-orek, tidak boleh ditulisi. Oh, ngono. Lho, piye to iki arep gawe ukara apa dhuwit kok dikerek tulisane. Jo. Wong kok senengane iki alhamdulillah awake dhewe wis paring rezeki lho isih tambah meneh. Weh. Matur sembah nuwun. Iki rezeki awake dhewe, mugi sing maringi paringan sehat, gagas waras, amin. Lancar rezekine, amin. Lancar usahane, amin. Sing dadi tani yo gen panen rutin, amin. Sing dadi pengusaha yo gen sukses, amin. Nah, sing seniman yo keh jope, amin. Alhamdulillah. Sing boten maringi apa dungane? Iki jane tulisane nai. Apa? Niki dagelane telu kok mung 120. Kowe tak kuwaplek lho kowe. Lenget dom. Pripun? Ngene lho tak omongi. Piye? Sing dadi seniman kuwi aja mikir masalah kaya ngene iki. Ora. Iya. Yen diparingi kuwi awake dhewe tetep bersyukur alhamdulillah matur nuwun. Yen ora diparingi ewadene ya maringi ngono lho. Oh, dadi wong ki aja mikir aneh-aneh. Iki 20.000 ki njaluk Asmarandana. Asmarandana. Alhamdulillah iki senajan wujude iki lagi Nenarani. Ada iki 500, ning iki sementara lagi 120 ngono lho. Iki Asmarandana plesetan dikeki separo sik. Soale 20. Iki kok ya. Oh, gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Asmara. Oh. Gubuk asmara kuwi yen cara nek gubuk kok ming 50 ya. Lah, lambemku teko ndi ta lho? Lah piye? Oke alhamdulillah matur nuwun. Malah teko dindi. Gubuk asmara kuwi nek cara Korea iki judule Yenli.
Duh, kok Yanli iki ngamur wae. Heeh, dule Yanli nek cara ning Korea iku wis kebape. Yen liwat aku ke. Eh, iki sak ire yo. Ya kok Yanli pikirku apa? Ayo. Ya. Eh, diaturke. Iki gubuk asmara, asmarandana. Lah iki mau juragan iki mau? Hah? Ngersake lak gending apa iki? Ayo mengko di aturi apa ngono. Ni
jenenge Jenly ya iki mau. Ah iya. Ah pikir kowe ya lagune iki Korea tenan, Bol. Jenly iki Jenly. Lah iki ya dereke pokoke kaya bajo. Kukupen sik. Eh, kukup. Oh iya. Nah. Oh. Ya sing ya. Oh. Ya wae dhewe. Ya. Ya suka-suka ning kudu waspada. Ya, bener. Ya.